Oi. Hut ha hut hut hayah hut weh ho ha hut ha weh weh tiat wah hut hayah hut ha hut ha iya hut wah wah. Aduh. Ya ampun. Ayo mundur. Lur, ini le. Hei, ya, Bumi kunceng langit samudra kelap. Katondir genjange ngalis risang mawe gandrung. Sabarang kadul wukir. Pripun Wan? Peranan Pandhawa mungsuh para Kurawa ya menang to, Man. Menang untumu putet kuwi. Menang untumu putet kuwi apa ora ngerti nek Februari iki udan, Januari iki udan, sing arep menang apa? Sing arep menang apa? Iki sing ketok jaya, sing ketok menangan iki kejaba ayah Topik ki rene. Kejaba ayahe Topik Gatot calon maratuwane Ike iki ora enak. Ketoke ngeser liya ketoke. Ah inggih pun Man nggih kledik-kledik. Kula maju neng tak weling khusus Dursasana srepek sing ngiringi Pudin tok. Dadi Pudin karo Sihan. Jajal kaya ngopo engko nek apik nampani job wayang elektron wong telu. Jajal Pudin jajal srepek din. Jajal srepek din. Ngopo wayangane wis ciyah mene. Jajal srepek din jajal din. Siap? Heeh, ya. Oh. Jalan kedit. Volumenya, Dit. Wah, apik to lho. Muduna. Apik to lho. Jajal Jugati. Yo, hit. Hey. Wes, pik, sok bersih desa, nek ora enek danane, cukup aku wong telu. Aku Pudin karo sing ngendhak. Sidene loro. Ut, ha, lho, api, ut, ha, we, hat, ut, lho iso, lho.